ilang ngono lho. Ono miun bareng kuwi. Jan. Tegi banget. Eh siap burung iki. Ayo prokonco. Jalan saiki. Jalan kon, liyane wis juga rukun Islam dhewe awakmu dhewe jan. Juga iki kon rukun Islam kon. Ayo malah. Wajib nalanan wadon lulu. Siap gesek kok, yo. Kepala suku nih. Kepala suku nih raisa juga lo yo. Iki. Gak meninggal, bentuk gede gak? Oh.
mbok kenalan sih mau piye ngono lho ngun. Ketoke sing durung kenalan ya PDE kok. Heeh. Nggih niki nderek nemangaken nika influencer Muntilan. Instagram-e we follower-e pira ngun? 1K. Kane ilang. Kane. Ya diparingi aku isuk yo diputerke ben Mas. Ben Mas Miun rada panas. Penyuwunane saking Bapak Mbak Dita. Pak Keli. Ilang lho aku san. Lewong. Semoga. Juket man cambet gawe malah do nyambet gawe malah kadang kukur-kukur silet kadang kukur-kukur weteng wis bingung kita kan bingung ngubahi nanti nawe kan mau iki ngene benake tali nek ora mengene ngene ah jan bingung sithik tekan sirah ayo ngon joget joget wong kancane dong aku malah petentang petenteng jan. Yuk, maju! Sabda pagi teratur. Oh, hey.
Ya Irfani roce roce kembang wangi nebuker tuker kumilang ojo siro pega bego diturut kau pengeran. Ya Irfani roce roce kembang wangi nebuker tuker kumilang ojo siro pega bego diturut kau gulai itu ngon ngawur ngion gulai kejan wengi wah yes. Oh nang tengah-tengah pedendang pedenteng kapok borang ragu-ragu kono wion kono edo terpesona meneh lho iki terus iki sing teko wis lanang nek teko sing wedok tegak lah we arep madhep ngendi iki? Liyane jod depan-depan. Oh iki liyane aduh depan-depan. Aduh. Arep madhep sapa? Madhep Gusti Allah. Toko madhep mantep we, Gun. Wis ora apa-apa. Ngadeg jejeg. Jejeg ngono lho, siap grek. Ya iki kan meh 17an to. Jejel-jejel yo. Yo. Siap grek. Nek siap grek yo tangane ora dibondo ngono kuwi isin karo Pak Tentara to. Siap grek. Ngon, aku ki omong roh kowe ngon. Nus, nus diwarai kuwi nus. Siap gerak ora. Kuwi ketoke nerok Yunus sak frekuensi iso kuwi. Jal nus diwarai nus. Lungun wis ana sing mendesak bareng iki lungun. Yo diparingi pantun meneh, mafailatun. Mafailatun mafailatun mafai. Assalamualaikum kaya dina. Iya ila. Mafailatun mafailatun mafai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
malah kaya juragan nih. Oh, kaya juragan nih. Kayak gawat nih. Tak. Wis pokoke tak genting gentak. Babak monongan diganti dadi babak bocah mion nih. Gandeng mion ra gelem jeget lebok e mau. Lebok ge wae. Wis jan. Iki pokoke mion kudu dadi lho iki ngono. Heeh. Mion kudu dadi. Nek ra dadi ra gayeng. Kancani Nus, bar iki kancani dadi Nus. On, arjeke ora. Heh? Malah mulai? Ojo mulai sih. Awakmu ditinggal nengkene gujengi mik barang kok isar kesusu mulai. Mbok tangan iki ora dibondo terus ngono lho. Nah. Ora bagus e keto. Bagus e kliwat. Kayak isi dorondo yo ngono yo. Kabeh iki